Mekaten penyerahan tokoh wayang pinangka pratandha kawiwitanipun ringgit watucal wonten ing dalu menika. Kanthi menika wonten sedaya warga masyarakat Kedungpoh sak kiwa tengenipun lan sedaya pamirsa ingkang wonten ing aula Kalurahan Kedungpoh sugeng amirsani. Kawula kekalih ingkang nderekaken titi laksana dalu menika wonten tupang dipun atur nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kanthi pinutupun atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesah matur marang marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasaning Jwangute Pati Yogya Sang Wining Warna kanggo mlaring bumi. Oh ilahi, Om ilahi awigna mastu purnama sidhem. Aum awigna mastu purnama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sana sinambung nang lemblope stumaksil lestantun lambang buddha jinantara tutara katela tetula tulat mrih labeteng parabdya. Ini sudah ngupama pramen niskara karana dudu jaman purwa. Mangyata kabusananing bebuta taung rembeng lambang matumpa-tumpa parma panggung panggeng panggung sang Murwengkata. Segebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning rondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen naras saya karaos mulajari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ngilu kaca. Jarwe wis nakup cang carita becik wis kagelar jero pakliran yaiku jatra mrisan pagelaran inggit purwa. Surya candra darmi wangkartika wis kena bong drateng kawasa sahari ratri hangidri bawana prateking duksina glir kemanti. Tempat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Petulan tangkar tepangkar toya sinrambun toya jarwah pating rembyah. Jatuh padang nggo walang atoga buron wono yang buron wono dadi branan tanpa wijalan. Oh. Padang tarwangan senari sangguang nanggung sumur bahani jagat. Gonggong jagat ketan mungup-mungup mungguing kalengan wukrabang perngangah. Lamun kaksayan dilat-dilato bumi. Saya dangu sumurup sangguang ngarka katon semeblak kanan kiri ning abange Smujenar. Kabul bawan senari sangguang Basanta. Tanem katon ijo uru-uru yamangku gunung kang katon biru maya-maya. Pucuking gunung kinemelan gedal kasirik prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tarmetawis dangu soleh kawula dasih. Dene warsa upaya boga garap Tegal sawahi. Anglur sira datana pedhote serambi senggonan sesindenan mikul barul gune. Anggir raja kayane sawanana tembagan samara wangi. Sanghyang Karpa saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat. Dunung ingkang kidlat papat lor kidul wetan miyang kulon. Sinari jagat kang samira banyada rebut teja rebut kekuwung. Paradatan wonten ing Amadani kekuwunging pertapan Kutha Runggu. Pertapan kang sumunarte jane cumlorot sumunduling ngawiyat. Ing madaning pacaraban ambabar gondo arum kawistara dupa menyan ratus. Eling-eling pertapan Kutha Runggu mapan madeg ing lengkahing arga Kutha Runggu kaapit kanan kiring kathah jurang corong kinepung goa serong kinarya susuwing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri, rowe-roweron klopo bumi subur pasiten wawur. Sadenah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi Gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Iline kang pinara para banyu kang tinampi waduk blentung-bentung kinari hagilani sawah yang patagalaning Narakisma. Pokal pangulitane basa datana bibecak sacengkakeng sela. Sadaya tinambarang kang murakabi pandya Bathari Silanglar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangga pratiwi. Oh. Pategalan Gopol Wijo ingkang ngrembuyung gegedhungane. Ambiye kowe nganti kaya manglung, manglung wit-witane, pala kependhem, pala kesimpar. Pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi tuklang kang mawek sarasaning dewi. Ingon-ingon raja kaya itik wen sansaya ngrembug lamun siang aglaring manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang aku nancing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kabya karya luhuring nusa bangsa. Tuwin pertapan ing ngarga kutha Runggu. Wana ngimbangi gunung anggo ngrisa mrih lestari tumurun trah tumerah. Sada dadi hurug-huruganing lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet maring sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada widanane umat sinamatan daya dinayan. Sawiji cismapan jatining pecerabaan kang pinuju temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah ambabar karya. Kenging binasake ing madaning pertapan kutha Runggu nedheng awontenaken dintening pawiyatan. Lah sinten ingkang sampun lenggah wonten madaning pacerabaan muhung pandhita ing pertapan kutha Runggu. Wusana pernahi dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa. Buta arane Praceka dewa wewisik pandhita wenang apa parap nenggih Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Sang Natarsa lenggah ing madaning pacerabaan ing pertapan kutha Runggu. Tuhu pandhita kang gedhe pangaribawane saha dhuwur kawekasane kuncara ngelmune anjayeng bawana pangwasane kang wis kayap dening sangganing para emban miwah para cantrik manguyu jejangga ingkang sami sebut dede kok titah limrah dede kok titah sawantah nanging nyata tuhu mantasaning para satriya kadhe kang sampun gawe madaning pacerabaan kes sawa sidi sowan wonten ing pertapan kutha Runggu. Nenggih pandhita ing kendhali sada ing Gunung Kundalini. Nenggih Sang Tapa Begawan Mayangkara, ya Sang Raden Anoman, ya Bambang Senggana, ya Maruti, ya Gembong Mangliawang, ya Risang Rama Dayapati. Pradene katon piswanipun dedya kala jajak mreka peranganing kadang tunggal bayi miwah Gajah Setu bondo temah kawedharing lisan Sang Begawan Kesawa Sidi. Pandhita kinarya wangsit pindha kombange sematu sarining tawang susuh angin ngendi nggone myang kalyeng ngangkung myang kalyeng ngangkung paksi mibar. Oh. Sasedyane tanpa dadya sacepta-cepta tan oleh kang reraton raton rantas mreh luhur asor pinanggih bebendu kung nagani kong asing kanesan nipun wong agung nesga ngira sutirang wirang jrih lalis enggang jiletan toleh ing jile ira wong alim alim pulasan jaba putih jero kuning kejan momang sama siat matat maton minum main Pak Umpaan suci bentusi kelare mung inarya tepus waton nirwaton ira prabaweng saloka rukmi kabeh-kabeh mung marana tingalira. langgeng sinunggi datanawrat. Ora mengkoto dhisik gawe kaget sotaning tias. Rasane Begawan Kesawa Sidi teka dina sak mengko ana ing madaning pertapan kutha Runggu kayata dene ketaman wahyuning dewa jernyatane ora adat saben pendak-pendak pertapan Kesawa Sidi ngenake pawiyatan ana ing kutha Runggu ingkang sowan sarta ingkang seba mesti wae cantrik-cantrik lumrah saka pertapaning kutha Runggu. Ya mung ingkang ndadekake bingung sarta gawe gumun setaun jenggleng serendeng manahe Begawan Kesawa Sidi teka aku mung pendhita gunung lah kok teka iki ora pangling ingkang mara seba marak sowan ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidi. Pandhita sing wis kawentar dhuwur dhuwur ngelmune sartane gedhe marang kasudebyane. Ora pangling iki Raden Anoman ya Resi Mayangkara ing pertapan Kendali Sada ingkang nalika samana dadi jagoning dewa mapan ana ing kayiwangan. Ora mengkoto dhisik penemban Anoman ya penemban Senggana ya Sang Resi Mayangkara. Sakwise satata ngadhep ana ngersaning Begawan Kesawa Sidi ing pertapan kutha Runggu, asat kang dadi napas, aso kang dadi riwe, padha kanthi raharja sakpratane Sang Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangkara. Nun amit pasang kalimantabe dina bene iki ladune dumawaing tawang tuwang linepat ning tulak manu. Nun sewu penemban. Parang paduka sang penemban sesembahan kula guru sejati kula. Amin dhateng piswanipun ingkang abdipun Bambang Senggana ingkang abdipun Anoman. Sowan para seba wonten ngarsa paduka. Tansah pinayung kawidatan dening sambi kula tebih saking rubeda sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunju sandhaping padha paduka. Sang pinandhita Kesawa Sidi ing pertapan kutha Runggu. Mengkoto dhisik Resi Mayangkara kula katimbalan kados pundi? Aja kaladuk wani kurang deduga aturmu ya Raden. Jernyatane sira kuwi luwih dhisik urip gumelar linairake ana ing jagat tinimbang Kesawa Sidi wis luwih dhisik suwe nggonmu urip ana ing madyapada bebasan gesangmu kuwi wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tak kira apa ora kuwalik yen tok Anoman sing ngaturke bekti ana ngersaning Kesawa Sidi. Malah tak kira gandeng aku tinemu taruna tinimbang Resi Mayangkara tanpa ana sembahku. Mboten penemban. Paripaksa menawi samangke paduka dawuh lan ngabdipun Senggana, kula kapuri nampi sembahipun Gusti kula inggih sesembahan kula pun Begawan Kesawa Sidi paripaksa mboten saged. Sababe apa mangkono? Kula sowan wonten mriki menika kula badhe nyecep ilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lan malah kula mboten narimakaken lan kula mboten badhe sudi. Kula katimbalan kanthi awasta peparap kula, kula mboten purun menawi kula pun timbali mawi Begawan Anoman utawi Resi Mayangkara. Sabab kula ngrumaosi, kula sowan wonten mriki menika kula badhe meguru lan kula badhe swita sartanipun nglebur tapak asta wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita Kesawa Sidi kutha Runggu. Ing bawana langgeng sinunggi tatanawrat teka luhur wekasanmu Resi Mayangkara ning atase jeneng para kuwi wis madeg brahana mataun-taun kamangka wis luwih dhuwur kawekasane sarta luwih dhuwur ngelmumu tinimbang pendhita gunung kutha Runggu iki. Yen to ditimbang sartane taker tak kira ngelmune Begawan Kesawa Sidi ora sak babak sarta ora sak praju. Kelan apa kaweruhmu Raden Anoman? Iya, nanging tinimbang mengkone gawe kaduk ati kajeron penampamu lan gawe gelane atimu. Raden Anoman ya Raden Senggana. Tak suwun prayogake rawuh ing pertapan kutha Runggu. Sampun boten kirang prayogi Praban. Malah ora pangling uga. Perangane kadang tunggal bayu. Welala kok dadi Ibarat manahku klepan samudra madu, pertapan gunung kutha runggu, karawan para kadang tunggal bayu. Ora pangling ingkang wis ngaglah mergagah-gagah pideksa. Iki Didyakala jajak werka. Tak kira tak jaluk supaya mrayogake pratane Didyakala jajak werka. Raden. Kece-kece wali kece sadat alpan wali kopir. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Yo yo penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa sowan ing pecrabaan kutha Runggu gawe rontok blandar lan nusukmu. Mergo sangka pertapanmu ya pecrabaan kutha Runggu ki ming cilik kamangka dedekku 3 meter dhewe. Aku munggah pertapan kene rontok kabeh usukmu penemban. Ora dadi ngopo Raden, jernyatane dudu kok pertapan kutha Runggu ingkang cilik nanging pawakanmu ingkang ngungkuli marang menungsa lumrah. Mangkono. Iya. Yen mangkono sowanku wis kapiji kanthi prayoga ngersaning Sang Begawan Kisawa Sidi. Aku ngaturke sembah lan basaku katurana ngarsamu penemban. Iya iya. Sang Didyakala jajak werka. Tak tampa tiba sepadha-padha Raden prayogakno lungguhira. Kaya wis ora kurang kepenak. Mesthi wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atine Kesawa Sidi apa kang dadi darunane Didyakala jajak werka. Rawuh utawa prapta ana ing pertapan kutha Runggu. Wis pantes tak kira lan wis sak trepe yen to paduka Sang Penemban Kesawa Sidi ora basa marang jajak werka. Mergo aku iki calon siswamu, aku iki calon cantrikmu. Tanpa beda marang apa sing wis diaturke dening Anoman. Yen to niatku sowan ing pertapan kutha Runggu aku bakal nglebur tapak asta sartane aku bakal swita nyecep ngelmu ning Sang Begawan Kesawa Sidi ing pertapan kutha Runggu. Mangkono Raden. Iya. Mula kang saka kuwi tak jaluk lahir lan batin panarimamu penemban. Iya iya. Kang prayoga lungguhmu Didyakala jajak werka kaya wis ora kurang kepenak. Wela. Iki pawiyatan pecrabaan pertapan kutha Runggu kok malih dadi kebun binatang. Iki munyuke ana gajahe ya ana. Malah tak sawang tekan jaba kae ontane ya ana. Lah kok dadi sasat kewan apa-apa ana, ora pangling Sang Gajah Setu Bondo. Raden ngaturake kasugengan sakpratane Sang Gajah Setu Bondo Raden. Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Inggih penemban. Tansah pirang kawidatan ring sambikala. Sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Penemban Kesawa Sidi. Mboten manggalangan setunggal purwa kula sowan wonten ngarsa paduka pandhita ing pertapan kutha Runggu. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk penemban. Iya iya. Gajah Setu Bondo tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogakno lungguhmu. Sampun boten kirang prayogi penemban. Sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Penemban Kesawa Sidi. Paring pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumaweng wijang remeting merdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rakayawanan. Iya iya. Bung Bawono langgeng sinunggi datan awrat. Gawe kaget lah kok dadi pertapan kutha Runggu dadi akeh kewan-kewane. Kang mangkono gandeng kabeh wis satata. Raden Anoman kula wonten dawuh. Mara satata anggon sira ngadhep bakal Tak dangu apa to kang dadi wigatine Raden Anoman suwita ana ngersaning Sang Kesawa Sidi. Sakpungkure aku ndangu marang Raden Anoman tak piji siji-siji didya kala jajak mreka sartane Gajah Setu bondo uga bakal tak dawuhi supaya matur sejatine apa kang dadi sabab lan dasare apa teka mung pendhita Gunung Kutha Runggu wae kok disuwitani dening para priyagung-priyagung. Nuwun sewu penemban. Saestu sowan kula menika kula mboten badhe nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Jernyatanipun kula kinten menawi kula nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi mboten badhe wonten pigunanipun tumrap jasad kula. Awit menapa ngemuti lampaning jagat yuswa kula ingkang sampun mangabad-abad mataun-taun kula gesang ing alam madyapada bebasan kula menika sampun tuwuk nedha gempalaning jagat legi asining kawontenan penemban. Kula sampun tumon lan kula sampun wareg, kula sampun jeleh, kula gesang ing madyapada awit wiwin kula nderekaken marang Nalindring Pancawati inggih menika Sang Kota Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Dumugi sakmriki jaman para Pandhawa ugi jaman Brata. Kula tasih kaparingan sugeng saking ngarsaning Gusti Kang Arya Loka. Duh penemban, ingkang badhe kula tanjaken wonten ngarsa paduka menika dede kok wejangan ngilmu, dede kok wejangan kawruh kasampurnan utawi sak panunggalanipun. Jenyata menika sakmangke mboten badhe piguna tumrap ingkang abdipun senggana. Nanging badhe kula tanjaken menika kula namung badhe nyuwun mresa paduka piyai ingkang winasis tartemtu pirsa dhateng benjang menapa kawontenanipun Anoman, benjang menapa senggana badhe kabanjut dening dewa, benjang menapa Anoman pejah penemban kembang sungsang dinangkonang kota ora wis wayang. Ong lindho nira bu mi bumi bangka Adam-adam babu hawa ses kang tanur wiles ong Ing bawana langgeng sinunggi datan awrat Raden Anoman kula wonten dawuh penemban. Teka gawe kaget yasing Begawan Kesawa Sidi, teka pitakonmu kok nganeh-anehi. Nganeh-aneh sababipun menapa penemban teka samangke paduka paring dawuh kados mekaten. Kosek to. Lumrahe wong urip ana ing jagat iki njaluk supayane kaparingan yuswa ingkang panjang, umur ingkang dawa, sartane awak ingkang bagas waras. Merga ngibarate wong urip ning jagat iki dheweke ngrasake awak sing ora kepenak, ngrasake ora waras. Dheweke nandhang lelara mesti wae dheweke ngupadi marang dalaning usada supaya penyakite bisa diangkat saka ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Ana wong kang ora kepenak awake, ana wong kang ngrasake greges-greges rasane. Keju kemeng sikil lan tangane mesti wae mara ning tukang pijet. Kuwi lumrahe wong urip ning madyapada. Lah ning pitakone Raden Anoman teka nganeh-anehi. Ning atase kabeh wong iki padha kepengin supaya urip ingkang kepenak, pinaringan yuswa panjang. Lah kok sira Raden Senggana kok malah kepengin ndang kapan matimu? Anoman, kula wonten dawuh. Tak pesthekke sira kuwi wong kang ora iso ngucap sartane ora iso duweni rasa syukur. Sabab ngene. Pitakonmu kang kaya mangkono nanjihke sartane njaluk pirsa kowe kepengin ngerti dalan patimu kapan lan besok apa kowe kabanjut dening dewa. Anoman, pitakonmu kuwi sejatine kowe mung arep wani marang panguwasaning Gusti kang akarya loka. Kowe iki menungsa sing ngibarate kowe wis wani nerak pancak nerajang wewalering Gusti. Nderipun kados pundi teka paduka paring dawuh mekaten penemban. Merga bab tumrap wis Kesawa Sidi babakan sanguning pati, babakan rejeki jodho kuwi mung Gusti ingkang duweni. Ngerti sartane mung Gusti ingkang pirsa marang kahananing menungsa urip ning madyapada. Lah yen sira Senggana duweni pitakon sing kaya mangkono kuwi padha karone kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Ibarate kowe diparingi rejeki ingkang kathah, kowe diparingi rejeki wujud yuswa panjang, kowe ora ngaturke panuwun marang Gusti nanging kowe malah maido karo sing gawe urip. Kuwi ora prayoga, sartane kuwi dosa tumrap Begawan Kesawa Sidi mangkono. Waduh, penemban. Malah kula gadahi kalepatan menawi pitakonan kula kados mekaten. Iya, mestine mangkono. Nek pancen kowe mung arep suwita nglebur tapak astana saning Sang Begawan Kesawa Sidi, tak tampa kanthi lila legawa lahir lan batin. Nanging kuwi wadining Gusti lho Anoman. Iki. Bab patimu sok kapan kuwi ora ana ingkang mangerteni kejaba mung Gusti. Nanging nuwun sewu. Tartemtu kemawon paduka pirsa gandheng paduka menika caket dhateng ngarsanipun Gusti. Lah mbok menawi saged pun suwunaken pirsa. Takonke apa? Kula aturi sak mangke paduka sowan ngersaning Gusti. Nyuwun pirsa Anoman besok apa le mudhar, besok apa le pejah, besok apa le kabanjut dening dewa. Lah kowe nek ngono malah mujek-mujekke modharku. Lho. Liripun kados pundi? Kowe malah akon karo aku kon sowan ngersaning Gusti kuwi kowe mujek-mujekke modharku. Lho lho, mboten-mboten mekaten menika mboten. Nanging kula menika namung badhe miterang. Iya, tegese paduka menika rak caket dhateng ngarsanipun Gusti. Lah mbok menawi gandheng saking akrabe paduka kaliyan Gusti, kula aturi nyuwun pirsa dhateng Gusti benjang menapa Anoman kapundhut. Wis ora sah ngrembug perkara pati lan uripmu. Bakune yen to kowe saguh nampa, bakune yen to kowe saguh nrima marang apa kang dadi peparinge Gusti, tak kira yuswamu ingkang dawa iki ora bakal muspra ning bakal piguna tumrap uripmu wiwit purwa madya lan wusanamu Senggana. Sikra kang bala tumingal prangat sampa kang samya medali. Lerat dadet wilating kota Hanyanggung mangunjang nidhi benjang sang adil-adinya madali wuwus Tresta sura wilangga kaya buta singa wragil pasti juga dendanya kang mangambah boyo. Oh, tidemadaning kawontenan pecravaan kutha Runggu. Nalika semanten nggih Sang Raden Senggana ya Bambang Anoman ya Sang Resi Mayang Purika nampi dawuh saking Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi cumeblong raosing manah temah tintrim ing wardaya. Dados-dadosaken kanyut pinangka warju kanyut jare wong aganten warju jare wong kecoh. Nginanga durung abang ida durung manjing dasaring bantala kasaru gegering jaba yak ngarsa tangkeping mrika paseban pura amuk apa to kang dadi darunane lambu. Menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng? Dede. Menapa wujuding gajah ingkang medhot saka wantilan? Dede. Nenggih. Praptanipun serayan saking nagari Ngastina nenggih Senopati negari Gajahaya. Nata ing awangga Sang Narpati Karna basusir kang kadherekaken dening Nindya Mantri pangangsa muka negari ing Liman Benawi. Nenggih Sang Argarapati Harya Sengkuni. Nalika semanten miyak sanghyane para seba cantrik manguyu jejangga repepeh-repepeh pindha sata metarangan dumrajog tanpa larapan suwari. Mirem-mirem kembang bobong rateban sarimu. Kanjrah ingkang puspita arum kasiring samirana mrek sekar gadung ngas kandhana maweh raras ratnaning driya Ung bawana langgeng sinunggi datanawrat teka langkung damel kaget tiasipun Begawan Kesawa Sidi teka namung sak derajat kula karawuhan priyagung mboten pangling menika praptanipun Nalindra Ngawangga senopati ning negara Ngastina. Inggih Gusti kula inggih sesembahan kula Ngawangga pun Gusti kula Surya Putra inggih sinuwun Prabu Karna Basusena kamangka kadheraken dening patih saking negari Ngastina kang pidalem ing Plaza Jenar pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Nuwun mangke sinuwun damel kejet yasing manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh paduka wonten pertapan kutha Runggu. Gusti kula Ngawangga, kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngarsa paduka Gusti kula Ngawangga pun sinuwun Prabu Karna Basusena. Sinuwun niwang sukmana mangadili luwih ana sasmentaning ingsun jagat masisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi datan awrat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat. Ora mengko ta dhisik sadurunge aku nampa apa kang dadi sembahmu. Penembahan kula wonten dawuh. Apa ya kene iki adeging pertapan kutha Runggu? Lan apa sira penembahan Kesawa Sidi? Mboten wonten kalinggih mriki adeging pertapan kutha Runggu. Inggih ingkang abdipun Kesawa Sidi. Oh oh oh. Ya. Yen mangkono ora sisip nggonku sowan ana ngarsamu penembahan. Sembahmu tak tampa ora lan pangestune Ratu Ngawangga wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat. Sinuwun mboten langkung kaprayogakno lenggah paduka. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu Rekyana Patih. Rekyana Patih Harya Sengkuni inggih Rekyana Patih Harya Suman. Sarawuh jengandika Rekyana Patih ngaturaken kasugengan Rekyana Patih. Pinayunganing kawidadan ring sambikala di Kesawa Sidi gawe ngaturke pambagya raharja ana ngersaku ora liwat aku ngaturke salam taklim. Inggih inggih Rekyana Patih Harya Sengkuni kula tampi damel bombong ing tias. Iya mboten langkung kula aturi mrayogakaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya iya Kesawa Sidi iya. Ana sinden cenanangan ta ya. Walah. Dewa kok cenanangan. Lotak-lotak kesusu rabi ya. Maman kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu lah kok menawi estu menika pertapan Kutha Runggu lho. Nggih. Menika lah kok kawontenanipun nganeh-anehi. Nganeh-anehi pripun? Menika lah kok wonten Kakang Anoman prapta wonten mriki. Lah kula nggih bingung kok nggih. Kejaba Anoman nggih niku enten gajah. Nggih. Lah teng mburi kula niki malah enten barongan. Engko gegek niki niki mengke pertapan Kutha Runggu ajeng niki janjane senes pertapaning pendhita sing mejangake ngilmu ning niki mengke sekolah jathilan gitu. Sampeyan mriku kok aneh-aneh. Lho, mbok menawi lah niki enten barongane niku. Nuwun sewu sinuwun Prabu Karna. Apa Begawan Kesawa Sidi? Sewu-sewu lepat kula diagung pangaksami kula kanggep luput lan dosa. Kula nyuwun lumebering sah samudra pangaksama. Wondene kula sakmangke arsa andangu dhateng rawuh paduka menapa ingkang dados wigatosipun. Sinuwun, ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Yen to Ratu Ngawangga wis kaparingan purbawasesa aku bakal matur samu Begawan Kesawa Sidi. Kasumanggaken kanthi wekdal sak cekapipun. Kesawa Sidi, kula wonten timbalan. Anane Prabu Karna prapta mrene iki babar pisan ora saka kerpanku pribadi. Srinyatane ngelingi marang derajat lan kalungguhanku ning Praja Negara Ngastina aku minangka senopati ning negara. Mula kang saka kuwi sowanku ora saka karepanku dhewe nanging aku dapur diutus dening Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana. Munggo apa to kang dadi wigatine? Kesawa Sidi. Nalika semono Yayi Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan Nata Ngawangga ingkang ora ana liya wigati kejaba aku kinen prapta ning pertapan Kis Gunung Kutha Runggu. Ya ingkang mapan ana ing lengkahing harga Kutha Runggu. Inggih, salajengipun lan wigatine miturut dawuh sarta ngendikaning Yayi Prabu Jaka Pitana sowanku iki kinen nanjihake sartane kinen nundung marang sira Begawan Kesawa Sidi nggonmu mapan ana ing pertapan Kutha Runggu nggonmu ngadeke pertapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Sabab mangkene dasare Yayi Prabu Duryudana dawuh kang mangkono merga ngelingi kowe mapan utawa kowe ngedeke pertapan Kutha Runggu iki mapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Kamangka arga Kutha Runggu ya Gunung Kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon Praja Negara Ngastina. Mula kang saka kuwi kowe luput sartane kowe dosa, kowe duwe dosa tumrap kaprajan negara Ngastina yen to lumrahe kowe bakal dipidana. Nanging gandeng ngelingi gedhe palimarmaning Yayi Prabu Duryudana. Kowe ora diparingi pidana nanging kowe mung bakal ditundung saka pertapan kene, kowe aja ngedeke paguron ning kene. Iya, Begawan Kesawa Sidi pancen bener mangkono. Sernyatane malah nalika semana wis utusan kelawan anak Prabu Karna. Yen to kowe ora gelem lunga saka papan kene, anggon kowe ditundung dening Anggir Adipati Karna, kowe bakal diruda paripeksa. Nanging ngelingi marang sasmitaning dewa, Begawan Kesawa Sidi. Nalika semana sasmitaning dewa paring dawuh yen to kowe iki ngedeke pertapan ning kene arep mbok nggo dasar sartane arep mbok nggo lantaran kowe entuk wahyu Makutha Rama apa ya pancen mangkono kahanane. Iya. Bener apa sing diaturke Paman Sengkuni? Malah aku tak nanjeke karo kowe. Bab perkara kowe nggonmu tak tundung saka papan kene kowe supaya ora lunga utawa ora mapan ning pertapan Kutha Runggu kene. Kowe uga tak suwuni pirsa sartane kowe tak jaluki katerangan. Inggih, katerangan bab menapa? Apa kowe bener kowe bakal dadi lantaran tumedheng wahyu Makutha Rama? Nuwun sewu perkawis menika wadi lho sinuwun. Jalaran bab wahyu utawi kanugrahan menika namung Gusti ingkang pirsa. Ngono? Inggih. Paman Sengkuni pripun ngerek? Dos pundi? Niku mung ngapusi niku. Lho, goroh pripun? Niku janjane pun gimbal wahyu Makutha Rama ning dheweke mboten kersa blaka, pun ruda paripeksa mawon. Begawan Kesawa Sidi. Sinuwun Prabu Karna kados pundi? Yen to kowe ora gelem lunga saka kene, sak ora-orane kowe musungsungake wujuding wahyu Makutha Rama. Liripun kados pundi? Nggonmu mesanggrahan ing wewengkon bumi Ngastina. Tak paringi pangapura waton wahyu makutha Rama mbok paringake ngrusaning Yayi Prabu Duryudana. Nanging kosok balene yen to kowe ora gelem masrahke wujuding wahyu makutha Rama ngersaning Yayi Prabu Jaka Pitana Ngastina, kowe bakal tak tundung saka papan kene. Yen kowe ora bisa tak tundung kanthi srana alus, kowe bakal tak rudha panipeksa. Pecrabaan kutha Runggu bakal tak gawe karang abang, tak biyuki batang sayuta. Begawan Kesawa Sidi. Majeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatan posusila datan posusila mijil dukanira sang Ramandaya pati ponang karot kanan riwe kumri wis pucak ing rawis yen sinapet maring sagedheng murup dadi tahono. Oh, nuwun sewu sinuwun kawangga. Lho, iki Kakang Senggana. Iya. Teka mapan ning pertapan kutha Runggu sekawit kula nglebur tapak asta lan kula swita. Wonten ngersaning Sang Begawan Kesawa Siding pertapan Gunung Kutha Runggu. Kowe arep ngopo Senggana? Nuwun sewu. Sareng kula midhanget pangandikanipun Gusti kula ngawangga kok sajak runtik manah kula, panas kuping kula. Ning atasipun menika sesembahan kula menika guru kula Sang Maha Gurunipun Begawan Mayangkara inggih pun Senggana inggih pun Anoman. Teka sakmangke badhe pun pulasara lan badhe pun rudha paripeksa dening wong-wong Ngastina. Badhe pun rudha paripeksa lan badhe pun tundung dening antek-antek ipun Prabu Duryudana. Sinuwun. Ngemuti derajat kula menika pandhita, derajat kula menika brahmana, kula sami kalian kalengganipun Begawan Kesawa Sidi. Nanging gandeng Begawan Kesawa Sidi menika sesembahan kula utawi guru kula paripaksa kula ingkang mepalangi menawi paduka badhe nundung Sang Begawan Kesawa Sidi saking pertapaning kutha Runggu mriki. Yen ngono kowe sing dadi pepalange Ratu Ngastina lan dadi pepalange Ratu Ngawangga nggonku bakal nundung marang Begawan Kesawa Sidi. Anoman wonten dawuh. Sing duwe panguwasa sarta duwe purbawasesa tumrap pertapan kutha Runggu ki ming Begawan Kesawa Sidi dudu kok pendhita kendali sada. Mula kang saka kuwi kowe ora ana sambung rapete karo Prabu Karna. Kowe ora duwe wenang rembug perkara pertapan kutha Runggu. Nanging paripaksa gandeng kula mriku cantrik kinasihipun kula putra siswanipun Sang Begawan Kesawa Sidi paripaksa kula dambelani marang kalengganipun sesembahan kula pun penemban Kesawa Sidi. Oh, nek ngono kowe mberguguk ngutha waton bondan datan para ratu ya. Tak pesthekake kowe sing dadi pepalang. Yen mangkono ayo dudu nang ngene papan neter kadigdayan metu njaba tantaning parapatan pertapan kutha Runggu. Kula aturi medal Jawi, kula susul Ratu Ngawangga. Siswa matur marang marang Sang Mahayagi Sang Wepra Gadi paran. Ong Karasaning Hyang Adipati. Oh, sewu lepat atur kula diageng pangaksami penemban. I i i ung bawana langgeng sinunggi datanawrat Senggana wonten dawuh. Lah kok dadi ing mau kowe wis tak jlentrehke sartane kowe wis tak paringi dawuh uga wis tak jarwani. Perkara wong urip ana ing jagat kowe sepisan gresula perkara uripmu ingkang diparingi yuswa panjang saka dewa. Ping pindhone ing ngarep kowe matur yen to kowe sago nglebur tapak asta, kowe sago dadi siswane Begawan Kesawa Sidi. Teges yen to kowe wis tinampa pasuwitanmu, kowe kudu nampa kabeh apa kang dadi dawuhku. Sartane kowe kudu nyingkiri marang apa kang dadi pepalih sartane kang dadi wewalerku. Iya keparengipun kados pundi? Nanging bareng aku mangerteni patrapmu sing kaya mangkono, Senggana wonten dawuh. Kowe luput, kowe kleru. Lho, luput kula menapa, dosa kula menapa? Teka kula nggadahi patrap menapa sakmangke paduka nglupataken dhateng pakartinipun ingkang abdipun Senggana. Kowe tanpa tak dawuhi ngundurke Prabu Karna. Lah kok dadi kowe malah ndadekake pasulayan ana ing pecerabaan kutha Runggu. Ning atase aku ora maringi mandat karo kowe takon ngundurke Prabu Karna kae mau. Lah kok kowe dlangap-dlangap ucapmu nreteh kaya bethet sewu nembo pategalan derwili kaya grojogan aturmu Anoman. Kowe wis ngluwi marang apa sing dadi keparengku. Mestine perkara iki mau iso dirembug kanthi srana aris lan iso dirembug kanthi srana alus. Nanging merga sangka aturmu lah kok malah dadi kriwikan, dadi grojogan guyon, dadi tangisan Anoman. Kowe kuwi siswa kinasihku, kowe cantrikku. Kamangka kowe iki satriya, kowe ya pendhita ing pertapan Kendali Sada. Kamangka kowe ingkang wis mbibiti perkara. Kowe wis mbibiti perkara, kowe kudu wani nanggung perkarane. Yen to kowe ora iso nanggung perkarane, sartane kowe ora bisa ngundurke Kurawa sak wadya balane, kamangka nggunakake adhedhasar ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Yen kowe ora iso duweni patrap sing kaya mangkono, tak pesthekke kowe dudu siswaku lan tak pesthekke bakale tetel kabrahmananmu Senggana. Didya kala jajak werka kula wonten dawuh penemban. Begawan Kesawa Sidi guruku nimbali marang sowanku ana dawuh apa penemban? Tak jaluk aja ngasi melu-melu sartane cawe-cawe marang apa kang dadi patrape Senggana ya Didya kala jajak werka. Aku kuwi duweni watekan satriya penemban. Dadi yen to aku ora kadhawuhan, yen to aku ora didhawuhi utawa aku ora dijawil sengara Kelakon belani karo sapa sing ora dawuh karo aku. Iya. Mergo aku ora didhawuhi dadi aku ora gawe acara dhewe. Iya. Aja kaget ya mung aku arep cerita. Perkara apa Didya Kala Jajak Werka? Sing jenenge Anoman ya senggono kae kawen wiwit biyen pancen mangkono patrape lan pancen kaya mangkono pambegane. Yen ta ora didhawuhi dheweke semrintil mangkat gawe kontran-ontran dhewe. Nanging yen ta dheweke didhawuhi malah sakala mangsane berguguk ngutha waton. Wo, aku ki dadi pirangane kadang tunggal bayu mumet ndasku. Wancine didhawuhi nyambut gawe mah dheweke mangkat mapan le turu. Wo, mirang-mirangke rombongan. Kamangka dheweke ya teka. Wonge ya lungguh. Ya dandan Jawa. Tak omongke nek didhawuhi nyambut gawe mapan turu, ya digeguyu karo sing tak westani. Iya, ning bejane kolang-kalingan cagak. Ya wis tak jaluk aja cawe-cawe perkarane Anoman. Ora penemban. Malah tak jaluk bubarna pecerabakan pawiyatan. Ana ing pecerabakan Kutha Runggu. Ya ngestoke dawuhmu aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Didya Kala Jajak Werka. Purna gati ning Mananggilan. Arsa sang pinandhita sang Begawan Kesawa Sidi. Tedhak saking pecerabakan arga Kutha Runggu arsa minggah wonten ing sanggar pamujan. Nalika semanten kadharaken dening sanggare para cantrik manguyu jejangga. Candrane pindha Jawata kairing widodara widodari.